Dikit aja, sedikit aja. Saya contohin, dikit aja. Semua pasti kenal. Bawaannya kayak Mas Mantos. Wujudipun. Wujudipun. Namung alih. Matur nuwun. Menika nggih Jawi Pak Dalang. Nggih ngayojo ngaten pripun. Oh, nggih matur nuwun sanget. Ibu Dirut, mumpung ketemu Mbak Elisa, monggo dilatih nyanyi sing pendek-pendek wae nggih. Sama kayak tadi kayak Bapak sama Pak Sigit juga. Ya. Oke, sidik aja yang Ibu, pendek-pendek. Gundul-gundul pacul boleh. Ibu nih lo ngelucu minta gundul-gundul pacul aja gitu. Mohon maaf Ibu, yang agak susah sedikit nggak ada toko gundul-gundul pacul. Dikit aja, cublak-cublak suweng ngapal enggak? Oh iya. Coblak-coblak suweng ya. Ah. Oh, Ibu mau nyanyi Jogja Istimewa, Pak? Boleh ya? Jogja Istimewa ya, Pak? Boleh J. ada musiknya Ada kok, Mbak. musik ya. Ada musik, Siap, ada musik. nanti saya nyanyi sama Ibu di sini Jogja Istimewa. Kur. Siap. Ada keyboardnya ya? Ada. Oh, siap-siap Pak Bayu nggih. Nggih, komplit. Wes, arep tambal ban ya iso. Ngene Oh, kok. beres. Tambal ban. Pokoknya Truk. beres ini. Oke. Bagaimana, Mbak Elisa? Siap. Dari sini ya, Pak. Dari situ ya? Ya. Nggih, monggo. Mas, orjene monggo yo Jogja Istimewa. Monggo. Wah, apa iki? Monggo. Joget ya.
Simpang. Ini Terima kasih. kata Budi Ruth pengen dengar suara penontonnya semuanya dan bareng-bareng. Ibarat koyo kutoku Jogja. Bareng-bareng ya. Sebelah sini loh. Pupuk Indonesia. Yang sana belum Mas Tejo. 13 Yang sana tahun. belum. Sing kene belum ada suaranya belum. loh. Yang sana Masa- juga Masa diminta. kalah karo penonton yang Sang sini. sini. Coba Sana halo belum. yang sana suaranya Coba, mana Mas, halo. coba. Halo. Ah. Oh, kono geser. Oh, matur nuwun. Dimasin. Oke, coba suaranya ya. Oh, terima kasih. Yang sebelah Ibarat sini. koyo kutoku Jogja. Pupuk Indonesia. Tetap Simbah lo. Istimewa. Simbah lo semangatnya Pak lo Mas. kowe aja ngece. Apa? Wes nek tuwek yo ngono kuwi. Oh, iya, Ana iya, wong iya. tua dice mbah. Kuwi dudu simbah sayang. Apa? Nenek ya. Nenek. Ya, Nenek ya. diantar siapa? Mas Putih. Oh sendiri. Oh ya terima kasih. Mas Matur Tejo. nuwun. Cih. Cih, Pak Sigit terima kasih, Mas Pak Tejo. Izin Rahmat ya terima Pak. kasih, Ibu terima Kita kasih. kembali ke sana. Dia dawa perintah Pak Dalang. Nah, mumpung di situ sekali lagi barangkali Pak Sigit atau Mas Rahmat mau nyanyi sekali lagi baru ke sini. Baru ke sini kalau berkenan. Nggih menika Pak Sigit ada perintah, ada dawo spesial untuk nyonya tercinta. Bu Sigit. Jadi kalau Pak Dirut dengan Bu Dirut, Iya. Pak Sigit dengan Bu Sigit. Sigit. Nggih, Ibu mohon maaf berkenan. Yang mana? Oh nggih yang badannya hijau. Nggih, iya. punten nggih. Iya. Mohon maaf. Mau nyanyi Oke. apa? Bu Sigit. Pak Mas Tejo. Oke. Nggih, sing gampang-gampang aja ya. Apa? Rungkat. Apal mboten yang itu? Enggak apal, ora apal. Kalau nggak apal kur Mas. Apa? Mas Sing Tejo. apal. Nggih, Padang. Kalau nggak apal kur kan ada Mbak Tata. Pur, perahu layar. Oke. Perahu layar ya. Ya, siap. Berdua sama Ibu Yanto. Oke, kami silakan musiknya kolaborasi mungkin tadi pun keyboard saat ini gamelane. Konco-konco kuncoro laras, monggo siap ke Bunda. Sambil diri biar kelihatan mumpung live streaming kita nje. Yuk bersama Bu Dr. Yanto kalian Bu Sigit, monggo. Ya buka dulu kepeannya, nggih. Matur suwun. Oke, dulur-dulurku terima kasih sekali lagi atas ketertibannya. Semangatnya ngantos dalu menika insyaallah mengke ngantos rampung paripurna kalis ing Sambikala dan tahun berikutnya usia Pupuk Indonesia ke-14 tahun. Moga-moga Pak Rahmat dan teman-teman semuanya masih bersama kita. Kita wayangan lagi tahun depan, setuju ya Lur? Amin ya Allah. Mugi-mugi Pak Rahmat ya. Allah barokai Pak Sigit. Oke. Musik sudah siap. Tarik kanca-kanca monggo. Yo. Sing gembira
Katanya nggak bisa, jebulane yo Iya. fasih lo Mas. Janjane iki iso mong ora apa. Lah, ibu lo Matur keren suwun. ini nembangnya. Luar biasa. Matur Nggih, betul, betul. suwun. Pak Dalang, Pak Ya. Bayu, ugi Nggih. Pak Yanto, menawi panjenengan longgar terus mengo ke belakang, masya Allah, penontonnya kiri kanan panggung kata sangat, sing ora iso lenggah dong ngadeg kabeh. Mana suaranya dulur-dulurku? Ya Allah, niki sing nonton live streaming mesti do pengen tindak mrene kabeh. Masya Allah, matur nuwun. Ya. Pun, boleh kembali ke sana Pak Dalang? Kembali. Masih ada Monggo, dawuh? Oh monggo. ya, Iya, panggil siap. Mas Gareng karo Izin Mbak Indah kembali, Laras. Pak. Ayo. Monggo, monggo. Mentaram yo. Setan karimu ngapa satyane kalapane ono ono sing sayo sing rukun Mas Gareng, Mbak Indah. bangun nagarane Ono sing sayo Monggo, Pak D Gareng. Wilujeng dalu Mas Gareng. Mas Gareng, Mo, wilujeng dalu Rama. nitih apa nang Jakarta? Pangestunipun tetep langganan Kreta Latu. Oh. Nggih. Sepur. Nggih, sepur kereta api basa Jawanipun Kreta Latu. Bareng Mbak Indah apa dhewe-dhewe? Anu piyambak-piyambak menawi anu Mbak Indah duka niki. Mas, No. dikantri aku. Wah, lagi wis Glinggingen iki lho. mau Tejo karo Elisa iki pasangan serasi. Kowe Lah, karo terus? kowe karo aku pasangan serabi. Iki lho aku dikantri ngono lho iki glinggingen ngono lho. Ah, Wis suwe. Dibopong, Mas Gareng, dibopong. bunuh diri apa piye? Kaya ngene kok bopong. Nah, ngene iki Mbak Indah. ben ketok serasi ora beda panjenengane Bapak Dirut Mbak Pupuk Indah. Indonesia nggih. Mau nalika makan semeja Nggih. Nggih. sama Pak Komisaris Nggih. yang lenggah sembengnya Pak Rahmat. Pak Rahmat pribadi Tanya. nggih. Pak, Mbak Indah, Ada apa ndak? ada enggak? Wadah. Ada toh? Nggih, terus. Berarti jadi idolanya. Oh, panjenenganipun Pak Jadi Rahmat. Tadi kalau Mas Tejo sama Mbak Alisa udah ngerjain Mas Rahmat, Nggih. gantian jenengan ngajai Pak Dirut Oh, sama nggih. Bu Rahmat. Oh, sama Bu Pak Rahmat.
Oh nggih. Boleh ke sana. Oh boleh. Ki Dengan tugasmu metode iki. yang berbeda. Oh ngaten. Iki tugasmu. Kalau saya tetap mendampingi Pak Yanto. Sik to. Tapi sebelum ke sana, Nggih. iki ana pemundutan. Dalem Iki menapa? ada nonton bareng di Joglo Pandanan. Oke. Nggih, Gunung Kidul. Dimotori oleh Wadir Lantas Jawa Tengah. Oh nggih. Minta lagu Lingsir Wengi. Oh lingsir wengi. Nah, Oh nggih. Nanti Mbak Indah, Mas Tejo, karo Mas Garing. Oh, lingsir wengi iki lagu lawas ning mestine dikreasi ulang karo karawitan Kuncara Laras. Ya, tadi Oh. Sama sing nari Mas Garing karo. Oh, beres. Jang di Sebelum ke sana ya. Oh nggih. jang dilagokke lagune Lingsir Wengi engko yen kesuwen dadine Paraiso. Oh ya. Dene Lingsir wengi. Lingsir Wengi. Nggih, pun dinding sepinten cobi. Durung. Ayo. Mas Tejo kan Terus. ada. Sentika dawuh Pak Gamelan. Dalang. Iki Oh, kibot. kelingan Nggih. prahmene Gamelan. Pak Joko Edan dhisik. Oh gamelan sik. Niki Padha. kula Sepiro? kan dados tunggak kali Mbak Endah kali Pak Gareng. Ah. Pak De Gareng kula nuwun. Ah, Le. Bu El kula nuwun. Iya. Mong ajeng matur. Apa? Nyuwun Mong apa? pangapunten Iya. Raden Nganten Endah Laras. Salah. Sapa sih? Raden Nganten Tumenggung Endah Laras. Raden Nganten Tumenggung Endah Laras. Keparingan paparing saking Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Mangkunagara kaping 11. Masya Allah, berkah. Lho kita tak jelaske lho. Berkah. Aku yo entuk lho. Itu apa? KRT. KRT ki apa? KRT Kereta Sindoro. Lah iya. Keparang matur. Iya, Bu iya. Endah. Iya, Dipun gawi iya. Pak Dalang kasuwun tindak mrika mangke. Injih. Nek ngandel aku rasah rono. Lho kok iso? Penonton Kok aku ya pengen menyapa Pak Rahman pribadi kok. Mboten satindak mrika. Lah ngopo? Percaya kula to. Lah ngopo? Sing lenggah ngajeng mriki ini kathah bocah do turu nek ngidak bocah repot kowe engko, Mbak. Ya kok ben disingkirke dhisik. Ngono lho. Ngene wis ngene, upama kuwi ronomu ki ora mlaku. Heeh. Ning glundung lho piye. Wah, ya Kuwi ngenyek, pelecehan. kuwi ngenyek kuwi. Ngece. Ya nek kaya ngono kuwi. Maksude gen Kowe cepet. kaya keloro-loro lho Mas kaya ngono ki aku mbok sia-sia. Sabar yo, Dik. Biyen itu opo saiki itu opo? Sabar sayang, sabar, Aku sabar. ngene iki aku pulangkan pada orang tuaku. Sabar, Dik, sabar. Bapakku Wis, wis ra nek- enek. Nek ngandel aku kowe duwe bojo kaya niki patenono wae, Dik, malahan. Lah iya, aku padane ndek bojo kuwi jan jebles lombok temumpang tahu. Lah, kok iso? Lombok temumpang tahu. Lho kok iso? Aja kapok ya durung mlebu. Wah. Ayo. Tegese mlebu rasane. Lebu rasane Mbak Limbo ki senengane lho. Jan aku ora kapok, aku malah ayub-ayuben. Kok ayub-ayuben? Lah wong kowe iki kowe diperintah Pak Yanto. Penontonnya saya ngerti. Rono. Udu. Ayo, Aku piye? sana. Aku ke sana. Iya. Oh iya. Gempon. Nyak karo nembang lingsir bengi. Eh, Pon Oke. dinding. Berapa? Hati-hati nggih. Ingser. Apa lho iki? Pasti. Lingsir bengi. Sepi durung bisa nendra. Kagodo. Merengeng wayang. Keyboard-e melu ora apa-apa ngiseni. Ati Tane. mung sembrono jur aku Langiro yen bakal no mungkin tresno nanging do tibane aku dhewe sing dawe Pak Dalang kan kon ibing nandang rema
Jara larang Mano dawe Pak Dalang. Sabat sapa Iya. Loh, le ngiping gantian ya Kakang Gareng. Ngene ya ora ya gantian ning ora nyerobot to iki jatahe sing tuwa. Kan urut sik. Wong urip kuwi nom dhisik apa tuwa dhisik? Ya nom dhisik. Nah, mulane sing nom dhisik. Mundur. Tapi bagiku muda dan tua Nah, iki. tidak masalah. Iki Sing penting genahe. iki sing genah iki Loh, duduk tenan to iki lho. Ora. Tua, muda tidak masalah. Sing penting cetha anggarane. ora kowe iki jane penyanyi apa kala tadah. Mendring. Apa-apa kok ditampa. Ora. Ayo ladenanipun Kakang Yayi. Rino wengi sing tak puji aja Lali. janjine moga bisa iya zaza ae hae iya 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 Liksir wangi. Yak disepro. bisa sangira yen bakal nuwuhke tresno iya nanging nduh tibane aku dhewe kang nandang main nandang brontok kadung loro sambat Hop. Di mana letak keadilan sosial bagi seluruh penduduk panggung ini? apa ada yang salah? Ada yang salah, jatahku le. Urutane tuwa rono man dhisik sapa? Oh iki ora diurutke wong ora keslio urut-urut. Tejo, minggir. Minggir sik, minggir. Kena joget karo aku, janji aku mbok gendong utawa mbok puji, Kakang. Coba kanggo mbukteke kabeh kadegdayanmu. Piye carane aku mbok gendong utawa mbok puji? Gelem Ngono lho, Mas Gareng. Kakang. Gelem Mas Gareng, gelem. Gelem-gelem pupune karo bodiku gede pupune. Ora apa-apa. Bayu wong bunuh diri kok ajak-ajak. Kang Gareng, orang barat mengatakan endah laras ki big is beautiful. Apa kuwi? Dhuwure big, bawahnya bisa mentul-mentul. Ngono lho Kang Gareng. Kakak percaya apa kalau belum nyoba? Ayo genahe piye? Oke. Nah, Ayo, gelem Mas. kaya ngono kok arep ngejak joget bareng. Buktine ra sembodo ngono lho. Dipunji Mas ning dhuwur pundak kene Mas. Anu timbangane perintah lakonono dhewe.
Kono ki sing bagian dalang sing ngatur ngono kok emosi. Ngatur ora delok Berarti ilmune Pak De Gareng kurang tinggi. Kurang tinggi. Nyatanya tidak bisa memindahkan Mbak Endah dari tempat berdirinya. Iya. Oh, Carane beda piye? dengan saya. Apa carane? Aku ketoke cilik, isih cilik ning ilmuku dhuwur. Alah, Pak piye? De Gareng ditantangan mindah Mbak Endah, Bapak Mbak Endah ora kuat. Ora Oh, kuat. Ora iso pindah nggone. Ora. Bodoh. Wis, Mbak Endah, Iya. aku ada berita buat kamu. Gimana? Gimana sih? Loh, pindah dhewe toh. Loh, pindah. Aku rasa iki jenenge dhuwur ilmune. yen ngono wae aku ya iso. Mbok coba. Endah. Aku ada berita bagus buat kamu. Sini. Ora, beritamu biasanya elek lho Kang Gareng. Heeh. Ora cedak kowe ora paten. Dirampungke. Boleh. Rampungke sih. Rino wangi sing tak puji ojo lali janjine muga bisa tak ogemi. Mbak Endah. Luar biasa dalam. Nah, Yang mulia dalam. sekarang baru boleh menuju ke tempat Pak Direktur. Oh, ke tempat Pak Direktur. Sambil nyanyi sambil nyanyi Lintang Asmoro. Oh, Lintang Asmoro. Ini Oh. pemudutnya saka jauh hari. Oh, nggih. Dari Bengkulu ini. Nggih. Oh, nggih. Berarti menika banyak di luar Pulau Jawa sami mirsani Ya. streaming nggih Nggih. Pak Dalang. Jadi sambil menuju ke tempat Pak Direktur Pak Dirut. Lumin Lintang Lintang Asmoro. Lintang Asmoro. Kok lagune ngono. Penonton aja pada ngerti. Lintang penonton pada Asmoro ki bisa. lagune ra kaya ngono ki. Lintang Asmoro. Penekno blimbing kuwi. Iki aku ki rumangsaku wis ngawur, wis kalah ngawur aku. Ketoke do ilmune dhuwur-dhuwur ki paribasane iwak soto kecemplung gereh. Apa? Wong loro kok pokok kabeh. Ayo bareng. Ayo. Iki nek aku liwat kono medeni apa ora ya? Ora apa-apa sayang bisa. Kasih jalan nggih. Kasih jalan nggih, dulur-dulur Bapak nun Ibu, sewu. Yo yo. Bapak Ibu menawi mboten kepengin cidra, monggo minggir. Ubur-ubur ikan lele. Apa? Sing arep liwat setom le. Ayo, Yo, sambil diiringane, iringane. Asmoro. Si. Ayo. Si. Kang dadi sing dadi lintangku. Iya. Ya mung pupuk Indonesia. Siang Pantoro ratri mung eling manis sing ati sajaku bisa nduweni marang sang Hyang Sulaksmi. Rasa kangen putih. Lintang bulan dadi saksi. Upayane Upayane datang balik janji. janji apa
Cat saka raga wis tresno ora bisa dipisahno. Pupuk Indonesia 13 manis setiaku setiaku bisa anduweni marang sang Yasulasi rasa kangen atiku terus piye bulan dadi upayane datang balik janji opo janji supaya mukti supaya jadi hiyo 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 monggo monggo ya tugel ta ya. Mbak. Oh ya, Mbak Bile ibu ngersakaken tembang menapa? Ibu Rahman. Ibu, Ibu ngersakaken menapa? Rungkat. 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 Ibu nyanyi juga. Oh iya boleh ikut nyanyi. Boleh, Bu. Dimas Rungkat. Tejo. Siap. Ibu ngersakaken rungkat. Mau tak tawani pada rak kerso lho. Lho, sing tawani kudu Ibu Enda Laras. Ibu Enda Laras kerso iki. Iya kudu Ibu Enda Laras. Karo Enda Laras wedi dadi manut. Samar nek kembruan. Nggih rungkat nggih, Bu. Inje, monggo jumeneng Ibu. Tepuk tangan untuk Ibu. Nggih. Mana kurang seru, tepuk tangannya untuk Ibu lagunya Rungkat. Oke, asmanipun Ibu Tata. Ibu Tata. Iya. Ibu Tata boleh saya matur sedikit untuk yang tahun lalu penonton tidak bisa biuk melihat ke sini. Kalau kali ini benar-benar menyatu dengan penonton, dengan masyarakat. Yes. Luar biasa. Betul sekali Mbak Endah, Bu Endah. Lah iya. Pengalaman. Arep ngomong apa? Ngomong apa? Lah kuwi sebelah iki lho, sebelah iki lho. Wes gawa dhewe nek kene kok ora diagem komik. Iki sirah. Dalem. Pupuk Indonesia memang selalu datang dan selalu menemani seluruh rakyat Indonesia. Amin ya Allah. Moga-moga pupuk Indonesia tansah migunani tumraping sesami utaminipun para petani. Amin. Betul. Amin. Ayo Mas Rungkat. Tarik, rungkat.
Cek nada dulu. Ambil nada dulu. Ya. Rungkat. Kurang tinggi apa? Rungkat ente-entean kelangan kowe sing paling tak sayang. Stop mencintaimu, gawe aku apa cah? Halo. Monggo. Masuk deh. Kita goyang lagi bro. Masih bareng-bareng Endah Larasnya Indonesia. Basik. Gamelane melu no. Masuk deh. Sehat. So. Woo. Monggo Bu Tata. Mungkin Mungkin Aku terlalu cinta. cinta. Aku terlalu sayang. Lak rasa diparani. pancen. Pancen. Aku itu salah. Salah. Terlalu percaya. Mergo nyawang rupa. Saiki aku wis sadar barang terlalu goblok mencintaimu. Semuanya. Rungkat ente-entean kelangan kowe sing paling tak sayang. Kodokku melayang teko tenan tangis-tangisan. Rungkat ente-entean Tresno tulus ngomong tiga dolar. stop mencintaimu. Gawe aku Piye? galu. Musik. Masuk deh. Mungkin Aku terlalu cinta. cinta. Aku terlalu sayang nanti. Ragroso dilarani. Pancen. Aku iku salah. Salah. Terlalu percaya mergo. Nyawang rupa. Saiki piye Bu? Saiki aku wis Sadar. Terlalu goblok mencintai. Oh, kan ente-entean kelangan kowe sing paling tak sayang. Kodokku melayang. Teko tenan. Tangis-tangisan. Rungkat. Ente-entean. Tresno tulus ngomong tiga dolar. So. Stop mencintaimu. Gawe aku galu. Lagi Rungkat. Rungkat. ente-entean kelangan kowe sing paling tak sayang. Kodokku melayang teko tenan tangis-tangisan. Rungkat. Ente-entean Tresno tulus ngomong tiga dolar. Stop mencintaimu. gawe aku galu. Stop. Stop mencintaimu gawe aku. Stop mencintaimu. gawe aku bareng-bareng semua. Gawe apa? Matur nuwun Ibu Tata. Tepuk tangannya yang meriah mana untuk Ibu Tata. Wah, Ini- fansnya banyak banget Iya. ini. Kalau Bu Tata tuh memang bisa nyanyi ya hafal syairnya. Nah, Kalau habis ini- kalau bundaku Bu Yanto itu bisa nyanyi ning ora hafal syairnya. Nek sing bisa semuanya adalah Ibu
Bayu Aji. Oh lah iya. Terima kasih bunda-bundaku semuanya matur nuwun. Matur nuwun saged. Bapak pasrah sama ibu-ibu aja nggih. Oke. Alah. Aduh, Nggih. Pak Rahmat matur nuwun sangat Pak Rahmat. Matur nuwun. Isin aku dadak nganggo ngene barang iki lho. Matur nuwun Pak Rahmat. Ngopo kok gaya meneh? Acting. Oh nggih. Ngemis e kakean drama. Iki lho, masuk lemari. Wah lali kodene aku. Ngene Mari to. jiko ora? Hah? Masuk lemari lho. Engko tak goleke mesin las. Bongkar. Pak Rahmat terima kasih nggih. Matur Bapak, nuwun nggih. Pak Rahmat. Lho kan. Wah, kok dadi pekewo, Pak. Kok lukir. Wong Pak Ramanu wong anu. Alah, Pak, alah. Pak, selakan. ditimbali Mbak Cange, timbali Mbak Cange. Timbali Mbak Cange lho. Kuwi nomor loro, nomor 1 iki. Weh, tenang tak catet tenan, tak catet tenan. Pak Dalang, Pak Degareng ngeyel. Ora ngeyel piye? Urung cair lho ki. Ya keadilan. Aduh, Reng. Sing apik tembunge Bapak. Bapak, matur nuwun sanget sampun dipun dhawuhi wonten Bapak. mriki. Alah, Menawipun pari. alah ngemes kakean drama. Aku anggere dadi pengemis ora mbok dukung to. Lah, mau Mbak Enda mbok naike ngemes kakean drama padha ya, Bu. Ayo padha. Ngemis ora mbok dukung apa meneh aku jago di PRRI. Ora. Wis ora. Seniman ya seniman. Saged Pak, kula ampun meneh kok nyanyi. Kula niku gawe penyanyi monisa kok. Suarane elek kowe sing bayar ya. Lho. Wah totoane Ada abot. tantangan Pak Rahmat. Ayo tantangannya ditampa Mas Gareng nyanyi, ayo. Coba kanca tani sora. Lagune kanca tani nek suarane apik Pak Rahmat bayar jenengan. Ini nek suarane elek. Pak jenengan bayar Pak Rahmat. Oke, wani Mas Gareng. Aku terus terang, kanca tani aku ora duwe kanca gali akeh. Ya ora to. Kuwi lagu ya Pak De. Lah kancane wong ora Iku lagu. Iso ora gari sapa ora? Ngene. Ya gelo. Ngene. Pak, Awake dhewe kanca to. Nah. Sing nyanyekke aku, Hah? kok paron piye? Apa? Sing nyanyekke aku. Ora. Paron ya. Masa aku ngemis sih mbok misi lah. Ngemis kok kuadrat. Matur nuwun. Matur nuwun Pak Rahmat. Bapak-bapak. Sekalian nyuwun pirsa, menawi kanca tani ngagem bawa dandang gula napa mboten Pak Nggih, Rahmat? Pak Rahmat. Balik kesik. Oke, kok nek wis nek kono ngendika nggih lagi nyang kowe. Ayo. Pak Rahmat mangke ngagem Kok sik pertanyaane, iki saweran apa biliat kok iso bolak-balik iki? Wis senengane seneng Pak. Mani kanca tani mawi bawa mboten. Bawa nek dandang gula iki Mas Tejo. Nek Nggih. iki dandang suwek kok. Dandang suwek lho. Pak, menawi kula dadang gula pantangan mergo kula kencing manis. Alhamdulillah, matur siapik. Matur sembah nuwun Pak, menika saged kangge ganti konsumsi bibar kula gadah damel. Enak. Bibar Alah, mantu menika Pak. Nggih. Nuwun. Bibar mantu ning tamune do emosi kabeh. Apa? Lah nek nang endi-endi wong ewo ki rak buah iki ya paling ora semangka, melon, Lah ya. nanas. Aku jago nggon mok buahmu gur talok ro ciplukan mangkel aku malahan. Mulih aku langsungan. Apa ki tak sesuaike karo sumbangane. Iya, Ding. Sumbangan saipit tok njaluk Mas semangka. Gareng. Apa? Kanti. Oh. Dikanti no. Yen gur kowe. Kene. Iki pulih. Iya, Kang Mas. Mbok ya dikanti nganggo iringane monggang apa piye apa kodok ngorek ngono lho coba. Pamit Pak Rahmat riyen kali Pak Bapak Sigit. Rahmat, kula daya-daya nyuwun pamit Bapak badhe kondur makayangan. Alah, jan. Kowe betari umpoh. Mantan. Sing nyondro aku sing nyondro. Ya. Kocap kacarita wis tumekoning mangsa kala dawaing kodrat wonten jalu tanah piwanita
sing waune mboten kenal mboten tepang sak menika wis nyawiji atine dados temanten sarimbit kairing kadang pratangga monyo angrangin menika to temanten sarimbit temantenipun putri pindhanipun Dewi Komorate menika nganti penganten kakung ingkang asesilih menika to penganten kakung pindhanipun Joko Kencing Manis. Iki ana MC dipateni manten ya bengi iki kok. Ala. Iki jan ora mendukung aku sarimbit. Iki yo ngono, iki manten lho ditabuhi cara jathiran iki piye? Wajan yoga iblis lanat apa? Oh, manut keprake to. Wah, sabotase. Ya ora karek delok lakune manten lanang iki jejeg apa ora. Mlaku ora jejeg kok. Gareng yo pincang. Tejo yo manut wae. Lah aku menyesuaikan. Menyesuaikan. Kene. Kasih. Resikone dadi wong bagus iki ngono kuwi. Mula aku wegah dadi wong bagus, ndak jak foto terus. Menika pamundhutenipun Pak Rahman pribadi. Sampun Rama. Tetep dipun aturaken langgam kanca tani. Kanca tani pun bawani. Setelah Napa, Rama? langgam kanca tani. Nggih, Rama. Iki ana pemundutan saking Dr. Suratin Eko Supono, Nggih, Rama. Kakanwil Hukum dan HAM Jakarta. Oh, ngaten. Bapak Kakanwil ini, Kakanwil Hukum dan HAM. Nggih. Nyuwun lagu Dadi Ati nganggo bawa. Oh, Oh, nggih. Jadi cocok. setelah langgam Kanca tani mlabu sing iki ya. hati-hati. Oh. Nggih. Kanca tani mangga pentineng sepinten tak buka cerak. Telok banget. Ibu senenge kanca tani nyuwun tanturane nyambut gawe awak saya seneng atine
Ibu Cange, Mbak Limbo. Nggih. Nyuwun wedal sautawis menika wonten WA sing masuk datang HP kula. Monggo. Tidak lupa mengucapkan selamat datang Sugeng Rawuh kepada Bapak Brigjen Polisi Ratno Kuncoro yang malam hari ini juga bergabung bersama kita. Bapak, selamat malam. Terima kasih atas waktunya hari ini bergabung dengan warga masyarakat semua untuk menyaksikan bagaimana kiprahnya 3 dalang nanti secara bergantian estafet sampai menjelang pagi nanti. Betul, Di usia ulang tahun Pupuk Indonesia kepinten Pak De? Yang ke-13. Pinter. 13 itu punya arti. Artinya apa Pak De? Satu itu tugas PT Pupuk Indonesia, satu menyediakan kesediaan pupuk bagi petani Indonesia. Oh. Tiga itu cara melayani petani dengan cara mudah, tepat waktu dan cepat. Oh, jadi telulas ana tegese ya Pak De? Ya, aku bisa menerjemahkan pupuk kuwi ana artine. Pupuk. P. P itu petani yang membutuhkan. U. Untuk pertumbuhan tanaman yang ditanamnya. P. PT Pupuk Indonesia yang dipercaya oleh pemerintah untuk memproduksi. U. Urea, TSP, NPK itu jenisnya pupuk. K. Keterangannya harus dibaca biar tidak salah dalam penggunaannya. Kowe kaya cerdas banget. Kowe mang ngapal ke apa dadak neng kene? Aku anggar cair iki tas-tas kok. Oh, dadi kudu cair. Alah-alah ngemis nganggo drama. Yo mestine yo wong ditimbali tanggung jawab. Leres sanget. Wong ini mangayu Dawuh Mbak bagus. Cange, Mbak Limbuk monggo wonten malih dawuhipun, nggih. Pembudute Bapak Kakanwil Hukum dan HAM, Nggih. Dr. Suratin Nggih, Nesa. nggih. Tadi nyuwun lagu Dadi Ati Hati-hati. nganggo bawa. Oh, Nggih. siap. Monggo. Ini Mas Gareng apa Mas Gareng. Dadi Mas Gareng sing bawa. apa bawane apa? Bangsa apa? Aku yang nerangel wegah lho. Gegarane wong akrami. Aja dikandani, aja diwarai. Kaya amatir wae. Ya wis. Sak karepmu wis. Ora apal gleleng. Wah, aku wis setel karo sing geder. Joni iki kancaku akrab. Joni sapa? Sing geder. Ngawur. Kowe iki senenge kok ngene kok Joni. Apa? Mbok ya takon kok enak Joni. Seperti Joker ngono kok ngeyel. Joker. Ndek wau sing nembang Mbak L1, saiki L2. L2. Mbak Elisa. Elisa. Nggih. Wah iki rada L1, L2, terus jagelane elep. Nggih. wacamu. Boten ngaten. Apa? L1, L2, L3, Elek. Eli banget. Tapi ketahuilah, kamu tidak akan dikatakan ganteng kalau tidak ada orang sejelek saya. Betul. Nggih, Lah, nemen, pancen nemen. ngemis nganggo drama. Situ nembang lagi. Nggih. Oh, matur suwun. Nyo Kuwi sing maca Pak De Gareng ya. Gareng. Duwite nggo Mbak Elisa Romas Tejo nyo. Ya, makasih Mas. 50. Amplope Pak Gareng nyo. Aku wis biasa nyantuni anak yatim piatu wis biasa. Ya belum ada. Sing yatim piatu sapa? Loh, lah kowe yatim piatu apa ora? Heeh. Ayo kok orang. Yo jaluke meneh kono, ayo. Apa? Ngemis yo sing berani dong. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat ulang tahun yang ke-13 untuk PT Pupuk Apa Indonesia. tegese pupuk mau? Pupuk wis lali. Iya. Aja dibaleni to. Wis sekali pakai Mas, nek wis bar ya bar. Kok Kaya kaya wong jare wong cerdas kok kaya Mbok bal ben. bal mlebu ning gawang diulangi ae. Ben jare cerdas. Pupuk Indonesia semoga ke depan semakin maju dan berkembang luas. Nggih. Oh, Ayo. Sing dan tenan semakin to. sukses. Ya. Kula nyuwun lagu luwak Kok luwak to? Mawar Mawar kuning. kuning. Ingkang nembang Mbak Elisa Saking Pak Kasidi, Wah, iki Jakarta kok- Timur. Kasidi. Iki sing njaluk wong luar negeri. David Kasidi.
Iki wong Monggo David iki bareng. wong tua-tua sing apal David Jakarta Kasidi. Timur. Jakarta Timur matur sembah nuwun Bapak. Nggih matur nuwun. Nggih, salam sukses. Salam sukses untuk matur PT suwun. Pupuk Indun. Pak Kasidi matur nuwun sanget. Menika pun urutaken kemawon nggih Pak Dalang. Iya. Dadi-dadi ngakersaken terus mangke lajengaken menika wonten mawar kuning saking Pak Kasidi. Kasidi. Ke- Apik lho suarane ya. Wong aku sing lembang ora. Iya, gosek tau aku lagi matur, apik lho Dik suarane lagi ngomong karo Mbak Elisa, kok kleru terus to. Sabar, Pak, Ampun ya. gampangan emosi jangan. nek penyanyi niku ajeng dibidanget nggih suwantene. Rak nggih ngoten to Pak Dalang? Ya kudune ngono. Ngoten niku, nek wong arep nyanyi kuwi nganggo dodo dhisik, alon, sabar, napase sing landung. Ya. Monggo mikir dipaske sik, sepira pase mikir. Anu tak ana polisi nonton ra ya. Lah ngopo? Mateni Tejo iku hukume pirang taun. Lah kok emosi ki ngopo to? Wis kon meneng ket mau karo lembang kok kowe ngomong. Tak manggake. Oh lah ngono to. Tak manggake monggo Pak De Gareng saderengipun nyosi Pak Kasidi. Wonten request tembang Dadi Ati. Tak yo cetha nek ngoten niku. Anu Jo, mikmu gantian iki wae. Ayo. Gegarane wong akrami. Kene ya. suarane kaya mbok kentekan beras. Ya ben to. Dudu bondo dudu rupa. Iya ya bener ya. Giliran karo aku ndrides tangane Pak De. Wis aja digagas kuwi lak mung meri atine wae. Remayan. Bejone dagelan. Lah iya iki bathine dagelan iso demek. Mas Gareng aku mau kok ora dingono-ngonoke kuwi lho. Aku ya pengen mbok ngono-ngonoke. Mengko yen wis wancine bubuk tak konoke. Among ati pawit tane. Lah ya ngene iki lho. Nah, ngene tak gandeng ngene iki. Hati-hati Elisa. Heeh. Biasane nek digandeng ngono kuwi engko terus ali-alimu diplurut lho. Waduh. Aku akhir itu ali-ali ya dienggo sarapan karo kowe lho. Bola iki komplotan. Luput pisan kena pisan. Kene ya apik. Apik bar dicetok. Yen gampang luwih gampang. Ngopo to kalau kayak gitu tuh ngopo to ini? Iki cancer, Kowe cancer. ya pitik apa nek pitik arep ngopo kae? Kok pitik ini cancer Pak kok pitik arep ngendok gitu loh. Lho Ayo. po. Yen angel Iya ya. angel ke Jadwal. Iya. lang Sawangan bapak iki kepengin. Ket ngomong hahu hahu hahu. Coba, iki iso bareng ora biasane angel lho bareng Mas. Iya, dicoba yen ora iso ya dibaleni. Tak ayo. Lah iya aja disiki. Aku seneng dhisik. Oh Ji. iya. Tan kena numbas arto. Matur nuwun. Jas. Nggih, kakentun tembangipun kagem sinten kala Pak Dalang? Kagem Dokter Suratin. Oh, nggih. Dokter Suratin. Kepala Kandil
Hukum Nggih. dan HAM DKI Jakarta. DKI Jakarta. Sugeng midhangetaken sumangga Bapak. Sing kaya ngapa menyatane kalakan anggar gendro wekasane malah Yuk. bangun Oh. tresno. Awas balungan. Ayo. Jari bonge, Mas. Yuk. No. Sampun menikah Ya. Pak Yanto. Sampun, Rama. Mau terus apa mau yang terakhir? Nggih, Pak? Pak Kasidi. Mawar kuning. Ya. Mawar. Mawar kuning. Jadi gini Mas Gareng, Wonten dawuh Rama. habis mawar kuning caping gunung terus engko diteruske lakon. Nggih. Ah kuwi lanune diteruske goro-goro. Oh, ngaten. Kula mengke usul menawi caping gunung ingkang nembangaken sing ping-ping sor wit pelem niku ya Pak Dalang. Wah, ini Boleh. made in Jakarta kalau Niku ini. papat-papate niki ben yang maju. ping-ping ini, Selak Pak, ya. pangan rayap lho bokonge niku ket dereng obah niku. Lah kuwi dadan ning salon nggo apa ning Lah kene iya. nonton wayang. kuwi. Cantik-cantik loh. Nonton Iya. wayang kok nganggo Apa ngene? bingungan. Mawar Mawar kuning karo kuningnya kuwi sisa. bareng-bareng. Ya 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 ya. Boleh. Ayo ayo. Nah, engko jenengan berempat mawar kuning, sing biru selendang kuning, gek kowe kok untu kuning ya, Lek. Gelak kayak. Aku ki apal tenan lho. Mawar kuning ning nyamping parang semekat cidek. Kuwi. Cara Aku apalku kuwi kok. Ayo, Mbak. ya. Ayu-ayu kok mau ngarep nonton wayang. Ayo Rene. Made in Jakarta. Ah, dikangeni wong tuwa barang kok Dora. Ayo kene. Kene ke pangku Pak De, Nduk. Yuk kenalan satu persatu sambil maju. Deng drendeng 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 deng deng drendeng drendeng Sik drendeng nganggo deng deng nganggo deng bunange deng. mau lho, nganggo bunange sore mau lho. Oh iya iya. Sang. Iya iya saya tiga kira mau. Dadah ayo sing go kirap mau, ayo. Yo kanca-kanca prajurit Ngayogyakarta. Pasukan yang pertama ada Mbak Ika dari kota Colomadu, Karanganyar, tentram. Kemudian pasukan berikutnya
Mbak Natalia dari Sleman, Yogyakarta. Kemudian berikutnya pasukan cantik berikutnya ada Pepi Arimbi dari kota Wonogiri. Yuk, yang satu lagi pasukan wanita yang cantik menggoda dari kota Sragen, Jawa Tengah. Ada Gea Monica. Manjane, Pak. Iki prajuritnya neng kene bae ra maju-maju. Dan Mas Gareng badhe kabidalaken. Budalake prajurit iki lho. ya Allah. Oh, ya do omah lho sembrono. Budalake prajurit. Budal kaya sembrono. Ge ya. Pak Dalang jenengan yo tega tenan to karo kanca to. Ah, mosok To nek karo sing pojok ngerti dhewe to lah. Paling apa ro Mbak Gea iki lho, Pak De. Lah. Ayu matane picek. Kok ana nesoni ngopo ta Lah wong anu browong. Apa? jenengan le ngendika piye? Ayu kok matane picek ora. Jenengan sing salah. Salah piye? Nek kok ora mlaku dekne pas contone. Dek Gea ya. Lho, Oh, pas. Wong kowe sing pindah. Ayo coba. Coba. Deke ya. Aha. Yo ora tenan to. Tenan to raan. Ora tau melewati jalan tol. Ora cok nyalip barang. Piye sayang? Piye kabare meteng meneh? Ora ta. Wah, ngangeni. Kok meteng kabar kok ngendi lho Mas Gareng? Lah, kok meteng kok? Aku urung enek sing ngetengi lho. Lah ki butuh sukarelawan. Alah arep ngopo urusan? Wis arep nganggo sukarelawan barang. Aku agar rada omah ganas pokoknya. Nek bibite ngene iki perlu dipikirkan lagi kayaknya. Loh, jangan memandang fisik, yang penting IQ-nya, Dek. Ya ora apa-apa Mbak nek pengen duwe anak luwak. Ora Gea ki kawin karo kopi apa piye anak-anak luwak iki. Monggo lagune. Ayo. Mawar kuning. Ayo monggo. Mawar kuning. Cak. Hatiku kanggo
Sampun katur. Ayo, katur. Capek gunung. Ya. Capek gunung Pak sekalian. Kuncoro sini Pak Kuncoro. Caping gunung. Sudah jam 12. Mas Tejo. Dawuh komandan. Caping gunung. Nggih Pak Dalang. Jengglengke nggih. Siap. Sing jenggleng Mas Gareng nggih. Siap, siap. Nah. Sendika dawuh. Pokoke dumadil menika. Ayo kabeh penyanyi ning ngadeg yo, sindane ngadeg yo. Ngetokke kompake kaya pupuk Indonesia. Yes. Yo, menyatu bersama rakyat dan masyarakat Indonesia. Pikantuk nyuwun dipalih nggih Pak Dalang. Monggo. Sedaya monggo. jumeneng pasukan ada biru, ada Pink, ini pink, dari pink, Abdi pink, Solo, pink. ada Mbak Ya. Suci, Mbak Dita, Mbak Ya, Eka. sing paling ujung Mbak Sinten? Kula Suci, Mas. Mbak Suci saking Dari Bali. Bali. Oh, Mbak Suci dari Bali. Beli made. Ya. Ya, Ning Suci. Oke. Oke. Kamu siapa Dok namanya? Kula Dita. Dita saking? Banyuwangi. Oh, Mbak Suci Bali, Mbak Dita Banyuwangi. Kowe sapa Dok jenenge? Keliwatan. Keliwatan kok iso. Oh, gimana ya wong to lara ketok ya. Tak tonton, mohon maaf. Penonton mohon maaf. Iki yang ngenyek. Dek namanya? Suci. Lho, penak. Siapa Nek? Dita. Dita. Siapa Nak? Dini. Lalu masamu ki wajahmu ya tremos kok piye iso. Keliwatan ora ketok. Uyah-uyah kowe. Eka, ben ora kliwatan kowe munggah siji sak tangga. Munggah ngono lho. Masa kula Ndang to manuta rasa wangsulan. ngaten. Nah wis, yo ditekoni neh. Yo, Yo, coba. yo Mas Tejo. Siapa Dek? Suci. Siapa Dek? Dita. Siapa Dek? Dini. Siapa Dek? Ngomong karo Rai. Iki bener Rai tapi Rai lo. Kok iso. Aku wanyel lho. Wah, Jan, sasiji penyanyine angel iki. Andani kok. Kok bedak-bedak karo masa karo Mbak Yu ku ada. Lah iya mesake. Kabeh masa Lho, apa. iki lho. Ora padakno wong to mas aku ngene iki dadan ayu delok sidang ngene kon. Wis bablas nek omong. Nganti lho ora, nganti ra metu lho suarane nganti ra metu lho. Ora ono reme yo ngene iki lho. Ngono ya. Ayo sabar, dibawani, sabar. monggo. Ya, menika Mbak Eka uget. Nggih. Ngono lho, kok iso ya padha karo Iya. kancane. Mas Gareng, Nun. ayo tunjuk sapa sik sing arep manjegleng. Yo. Iya. Sik. Kula wenang milih ngene iki. Iya no, ayo. Mergo kula pun suwe mboten ketemu kalih niki. Si Gia Ratna Suri. Nyapo. Kok kangen mbek aku. Yo Mbak Gia sik sing bukani Ora, sing jegleng Mas ora. Gareng. Aku Ayo. takut aku. Yo Mbak Gia. Nano. Ayo. Saben bengi. Ora Mas Gareng iki kok go iwut pengen nyedak aku ki nyapo to jane ngono ke. Aku nyedak kowe ora bakal berbuat negatif. Lah, Mergo kok iso? bengi iki akeh sing streaming nonton, bojoku nonton. Kae wis mengkerok kae. Nyawa. Oh, Mas Bayu, pripun? Dek mau dugi Jakarta jam pinten? Alhamdulillah sareng rombongan Oh, ngaten. kala wingi wis tekan kene. Nitih napa Mas Bayu? Lah nitih darat no, aku ngisor wae no. Kali sinten ke mawon? Oh komplit. Wis kono Ibu-ibu omongan orang. terus. Aku tak nonton Pantai Ancol rame ora. Wis telo kene arep mencolot mbok tinggal ngobrol. Wis sak senengku sing nyinyidan aku kok. Lah ning kene boyok, Dik. Sing gak kuat. Pak De Gareng. Nun. Iki pentase nok Kemanggisan lho. Ngapa? Mosok ning Pantai Ancol. Lah iki Endi Pak De mbakku melu nonton? wis dikuras. Iya. Sik yo genti bar Mbak Gia sapa? Genten, genten. Dek Bayu, Iya. Dek Bayu. Ngapa ta? Om dereng dahar. Niki dereng lepas, dereng rampung Dek Bayu. Ya wis. Jejere Mbak Gia. Iki sik, Gea, sasaran iki ya.
Ya, Oh, ora senengen wong tua seneng. Tek kok tak dendam men to mbek aku. Aku ora dendam kok Nah, saya. nyapa? Iki saking tresnaku marang Oh, Slira. ngono, saestu. Mbuh. Iya. konang. Yo balik nggon kono, yo Mbak Gia. Yo. Wong kari mak dere dadak kanggo notasi to, Le. Mas Gareng. Apa? Wah, ndek nyemeng kaya ngono lho. Aku disabotase. Siap-siap. Do, Widodo, beduke sing genah to. Bar Mbak Gia melompat ning suci. Ayo. Sing jenggleng Mas Tejo. Ingkang saking tlatah Tulung Agung. Tulung Agung. Ya. Ya Mbak Suci. Sing jenggleng kula Pak Bayu. Nggih no. Sing penak ya Mas. Santai wae ora usah ngoyo-ngoyo Mas Tejo. Saya madhepe rene ben kepenak. Wah, Iya. nah iki ragur Pantai Ancol. Apa, Mas? Pantai Marina. Aku Marina. Lebar. Yo, nano. Sayang sebentar madhep rono sayang. Kok susumu papat to nombor Alah alah. Yo apa to iki? Iki mburi ya nang loro. Susu. Ora kaya. Ya sih, nano. Kuwi jenenge ransel. Aku kok bablas tak. Yen memat kerimas. Yen memajang. Aduh, Hameng karo Suci madhep rene. jano. Awas. Kula santai to niki mboten ngoyo to Pak Bayu. Wah, santai wae. Santai. Agone. Yo. Yo ta. Ayo. Yo. Yang ini ya. Enak tenan ya. Rasa kaya. Enak tenan. Terima kasih. Widodo nirhing sambikala. Aku yo bedukono ya, Le. Yo jajare Mbak Gia. Ayo. Kira mbok beduki tak dol. Mbak Ika. Mbak Ika, oke. Rada maju Mbak Eka ben penak lan jenggleng. Siap ya Mas Gareng. Aku ke istirahat tok. Anu, ayo. Watan guna. Nah. Mau wis lho, wis maglek lho. Sik. Mas Gareng. Apa? Lah gaweamu kaya ngono kok wani nampa saweran. Gawean ngendi? Wah, Sikilmu ki lho. sikil urung temapak. Aja dijedar begitu temapak. Der. Wah, TLK telek. Hop, melompat Mas Tejo jenggleng Dita. Siap. Iki Iya. yang dari Banyuwangi. Ya. Nano. Mbak Dita madhep sini ben kepenak. Alon-alonnya ya Mas. Pelan-pelan tapi pas Tapi ya, Dik. pas, ya. Iya, jangan kayak tuwean itu ya, Dik ya. Kakean pola tok. Rogo tua ya ngono kuwi. Aja ngenyek wong tuwek. Soale kowe yo urung karuan mengko ngrasake tuwek ya. Mas Tejo, Ije Pak Dalang. supayane Mas Gareng kuwi jengglengane apik, cara tanduran ngono wis saya layu. Golekno pupuk urea ngono lho. Oh, betul. Ayo neng mburi. Apa ta? Dicekoki urea ya mari. Ora urip malah modar to, Mas. Ora Ya. dalang wis ganti ta? Dengarkan dong. Yo, Iku dalang apa nyomo dipati to kuwi? Mateni wong. Tapi pasti. Mat Mowi. Yo, Mas Tejo. Ayo. Wah. Ya Allah. Enak tenan. Penak. Dik. Ketok leh Enak nanjakne tenan. ya Mas Tejo ya. Penak lho Pak Dik. Monjo. Agi ngiringan we penak.
Kowe entuk ngarep klutak-klutik ngopo? Yo, ganti Mbak Natali. Ayo. Aku iki. Ayo Mas Gareng. Lah yo no, sing klambine abang jenggleng abang sing biru. Sing beduk, do widodo. Kowe yen mbok tabuhi. Tenan, yen nganti pas tak kei maratuaku kowe. Wis ayo. Emang isih. Maratuaku wis mati deng. Ayo. Ngopo nek to? Jan iki ngopo? Iki wayang kulit dudu agresi Belanda ya. Prajurit to kaya swara brand. Yo jengleng tantu-tantu. Telat. Kok ora pas gone piye? Ra iso. Aku pancen ning kene disaing arep mulih. Lah kagak apa-apa lo. Apa-apa sembarang-barang. Wis ya. ben. Kakan pola, Maido Wiyaga wong kakan pola jenengan. Aku sok ben entuk tanggapan argo yoga dhewe. Yen ra ono anggaran nggawa kaset. Yo, belumpat. Anu, dini sik. Yo, Nano. aku ora sida, Mas. Mbak Yo Dini wis sik. ora pas no. Mbak Dini sik. Dek pelan-pelan ya, Dek. Nggih, Mas. Sing apik dalange wis ganti. Mau panjenengane Prof Yanto saiki Sri Kencong. Sri Kencor. Sri Kuncoro. Oh, ayo. Sri kencong iki apa to tak? Lah ngono kok pengen ditabuhi karo kuncara laras. Ya ora mungkin. Kuncoro lho. Sing ngomong kencong ku sapa? Sing terkenal Pak Sri Kuncoro Brimob ki ya iki. Iki lho, iki Kuncoro kok. Kena Sri Kencor. Lah iya. Salah. Ben ngecor raine gareng ya. Yo Din. Ana. Mbak Dini tuh kalem piyayine. Gampang diapusi. Ini nama pendeknya Dini. Dini. Nama panjangnya dinikahin mau, Dek. Boleh. Oh, Dini Bocah iki urung apa-apa kok bolah boleh. Terus pundi ta, Bapak? Ya bolah boleh. Dini iki ora hamen. Yo, ora apa-apa entuk Mas Tejo ya bagus kok. Timbang entuk demit ya malah entuk Mas Tejo. Sabar. Lho piye to? Lho timbang entuk demit pilih Mas Tejo. Aku ora nyebut jenengan. Apa kowe rumangsa demit kok nesu? Ora, aku dilok apa-apa meneng. Aku trimo ning Pak Rahmat sing ora trimo. Alah. Ojo golek bola Pak Rahmat. Lah Yo. nek sing wangi aku ya Pak Rahmat tok kok. Ya Di. Nano. Ayo. Panas udan aling-aling Kalem suarane apik. ceping gunung. Oh. Hai. Pas. Wes, Dasare Mas Gareng. pasukan biru Apa? iki pas kabeh kok. Mas Gareng. Napa? Gandeng sampean iki pasukan abang mejen kabeh to. Tak langkai sampean tak kei biru siji. Ah, wis. PN, ayo. Wes, ya. Wis, ngono. Ndang wis kuwi PN Wis. tak kei biru siji wis. Iki Kuwi garapen. iki tremos ki entekno termos iki. Kuwi wis padha karo tremosku padha to kuwi. Nek terae Yo, padha. dhewe Biru. jodoh ki ora bakal ning endi-endi. Iya. Awakmu tetep dadi nggonku. Aku ya tetep dadi nggonmu ngono lho, Kakang. Iya apa ora? Piye to? Jawab iya. Dikai biru apik kaya ngono kok. Abang ya ora berhasil karo biru ae. Biru kok ngene iki ora mareki seliliten tok. Lho. Lho apa? Kok iso aja nyepelekne kowe. Misal awake dhewe jalan-jalan ki mesti kabeh do kagum lho. Lho, mesti sapa to kae sing lagi jalan-jalan kok Eka karo mbahne. Lho, lho. Hebat awake dhewe bakal dadi pusat perhatian. Aku wis suwe ra mangan sinden lho iki. Lho, awakmu ki dagelan apa Sumanto kok iso mangan sinden? Lah kowe ngene si bae pasangan dong. Oh iya, Coba yo Kak. Yo. Aja ngono to Mas aku. Aku ora wedi, aku ngono iki wedi pamane aku kok iso. Ora bener kok iso.
Wong bocah klepe wis dol lho iki. Ayo, ketokno katiasamu ya iki. Yo Kak, yo. Nadyan. Aku wedi. Apik. Apik ya apik kok orang ngletak. Sing biasa to. Apik. Iki wajah iki. Anu Nadyan wadon sarta. awas. Assalamualaikum niki ana anu kiriman. Oh nggih. Pak Saking Rahmat. BMC. Pak Rahmat Siap. usul mbok dalange niku diganti mawon, Iki Pak. anu Mas Bayu. Nggih. Pancen kathah kadang-kadang komunitas ingkang sami rawuh kathah sanget. Iki komunitas Jakarta dari ki ana berbagai- wayangan liya nggon ora ya? Berbagai paguyuban. Tak golek dalang liya Ah. wae. Dan malam ini selain nonton di lokasi juga di live streaming oleh Andika Multimedia. Aku wis pancen tak titeni. Wong loro ki anggere kepethuk kisruh tok pokoke. Pade, ojo dadi hatimu. Pancen pasangan radikal ki banyak yang ngiri. Kok radikal sapa? Apa to sing serasi ku lho? Ideal kok radikal. Oh lah, Labene waton jebles. ya aku narek muni kuwi kok Pokoke aku ideal. anggere kepethuk dalang duet BS ki. Loh, Bayu Sri Kuncoro ki BS. BS tak kira bekas lambene. Ora bekas. Wong iki wah rumasaku nyang aku kok. Ya, Wes, Kak. sapa sing nembang? Nduk, lah kowe kok nganggur dhewe. Ora, kuwi tak bebaske nek kuwi. Wah. Bebas. Pancene awake dhewe dikeki waktu sing rada sawetara ben iso awake dhewe lelumban ana ing anu ngono nene Mas. Lumban asmara. Yo, inu maneh, ayo. Inu mane banyu bene. Mas Tejo, yuk, dangdutan. Waduh. Wes yen iki entekno. Wes saoyot-oyote lho dongkelono. Rumah kamu kene tanduran kok enak Yo Kak, buka celuk lagame. Bawa. Cilik malah demenake ngene kok yo. Yo Kak. Dek jaman Mbak Natali, yo. Ha o. Mbak Suci. Walange kagung gareng kowe. gunung tak cadangi Pipolondo ono kok Mbak Ika, ayo. Anu.
dangdutke kur arek kabeh. Yo. Bersama Kuncowo Laras. Kur. Terima kasih matur nuwun ketemu ning Patet Songo. Yo yo nutuke laku.